Aktivitas pekerja Amek Duku tahun 2026 iki tanggal 28 Februari. Esok-esok Amek Duku bersama teman-teman kabeh bolo-bolo nek aku iki bolo-bolone aku yo gek do nang wit kabeh iki sekitar jam 9 maupun jam 10 iki buahe super dompol mantap iki dukune per kilo 18.000 wektu saiki bulan Februari 2026. Memang buahe super dompol kawan-kawan semua. Terima kasih.